Wonge karo ombak banyune gedian wonge. Lah kok iso? Oh no. Tuh, umurnya sama 7 tahun. Abram, Abizam. Abizam minggir. Kalah gak bisa Iki mau cah wedok iki gak kenal rek, iki gak ngerti dia iki sapa. Dia iki ambek bapak ibu rono. Terus moro-moro iki kan anakku kan dolanan ya lo wong loro ngono lho. Terus mareng ngono dia iki moro-moro melu join lo gabung. Moro-moro dia aku memperkenalkan diri. Terus tak takoni namanya siapa. Ngono terus moro dia menjawab, "Namaku Siva." Terus dia iku yo yus interaktif no, dia iki aktif no. Terus moro-moro dia iki langsung ngejak anakku iki dolanan no. Dia iki apa ya muda bergaul supel bocah yo asik ngono loh dengan anak seumuran dia itu aktif ngono loh gak isin malah anakku iki sing lanang malah isin ae piye to ki Sekian aku cilik bingung jelibet ya tene melu jungkat-jungkitan tapi aku wedi aku soalnya kan cah loro iki wis koyo ngono iku lho pola aku wedi lah engko dhek mental ngono tambah dadi gawe tiba-tiba aku kok ya pengen mainan iki rek tapi suwi-suwi aku ya mumet mainan iki tak putar-putar padahal aku juga gak keras tapi aku kok ya mumet terus akhirnya aku medun. Ya terus akhirnya anakku dolanan karo Pak wis iki. Lah timbangane glibet ae ning masih dolanan ambek kancane iku mau piyo medeni rek. Ya wis koyo ngono saking aktif kabeh. Lah iki wis mulai atene magrib, iki wis mulai surup, wis mulai koyo atene azan ngono iku lho. Soalnya kan ronone kan sore aku mestine ya. Sore sampai engko salat ning kono, engko sampai bar magrib ngono terus pindah wis ngono biasa ya aku lah gak ngono bar magrib pisan rene nih. Ngono aku biasa iki. Ning kene iki enak tempate yo digawe bocah-bocah dolanan iku juga wis apa leluasa lah atene prosotan ati jungkat-jungkit wis pokoke enak wis lho ya. Ning kene iki kan gratis to permainane. Kita tinggal beli momoyo, kita beli apa nek kono saiki ono donat rek 39.000 6 pieces ya. Gratis 3 pieces donat gula kok ngono kuwi sedang rene dan gaskan dan agendakan jangan lupa CO-nya di itu loh TikTok lho rek di voucher TikTok ben oleh murah. Lah iki ronde kedua mau es krimnya wis padha entek es krim embere loro terus es krim sing cilik-cilik ngono. Lah iki bar julinan lah kok ngelak rek akhirnya pesen maneh iki mau enake ndek kene mamane pesen ndek TikTok ndek apa iku Madiun sing ndek jalan apa sih iki pokoke sing Madiun 2 iki enake ning kene ndek iki iso tuker voucher iku berkali-kali terus mari ngono wakeh wis iso rek lek semua ndek Madiun 1 aku soalnya dulu itu pernah makanya aku gak seneng ning kono iku apa sekali tuker itu satu akun itu satu tok rek dibatasi sampai jam 6 lah ning kene no batas ning kene gak ono batase jam wis 24 jam selama dia masih buka masih iso tuker voucher TikTok ya lah ning sing satu iku gak iso wis mending kene ae wis rek ning kene yo kid friendly wis pokoke enak tempatnya yo enak ya wis pokoke ning kene iki pokoke enak rek gak apa kid friendly tok wis masih wong tuane ya masih atene njadu nangkruk ya kopi-kopi nyantai ngono ngeteh es krim wis pokoke sembarang kaliran enak karo ngobrol-ngobrol ngalor ngidul ngobrolno besok umroh tahun piro kita haji tahun piro kayak ngono wis rek pokoke rek kita mau beli pesawat apa kita mau beli jet kayak ngono wis iso ning kene enak tempatnya.
ngene iki kan wong tuane nunggoni karo es krim karo lemon tea lah terus pokoke ngono kuwi wis wae terus mareng ngono anake wis iso diawasi teko kono gak usah repot-repot soalnya nyaman wisan tinggal duduk manis karo ngawasi karo dolinan HP wis ngono tok rek. Lagi aku bar balik teko sholat soalnya kan mau aku wis ngomong to ya lek cerita iku mau rene mulai sore sadurunge maghrib jadi sholat maghrib ning kene pisan kok ngenteni arek-arek rampung wis bosen kita pindah tempat wis ngono rek murah meriah wis pokoknya tapi yo anake yo seneng pisan ke anake tok mboke yo seneng pane yo seneng kabeh padha seneng wis ngono ae rek ora usah digawe sing ribet-ribet ngono ya. Ya wis ngono ae ki anakku wis rampung wis mainane ayo kita cabut dari sini dadah semuanya sampai ketemu lagi.